Panjenengane Sri Subasiti Yodya Ayu Kencana Wungu saguh dipundhut garwa marang Minak Jingga. Saguh kakang.
Pripun mo? Saestu menika. Kakang Lugender. Engkang buta. Nek Kyai Kencana Wungu Saguh kaboyong ana ing Kabupaten Blambangan. Njur kapan kersane Sang Juwita Ratu ana ing Blambangan? Ejang nopo? Apa cepake tekan kereta joli jebol. Angka tinggi, sarasa kontoro tak pene ngerti ya. Nggih. Nuwun. Cetane Dyah Ayu Kencana Wungu Saguh. Nggih. Diboyong klebu didhaup marang Minak Jinggo ning darbe pamundhut. Oh, duweni pamundhut. Lajeng pamundhut lumrah Kakang Lugender. Lumrah telang to buta. Bocah wadon dikersake kakung duweni pamundhut ki lumrah. Apa pamundhute waton jagat niku ana bakal disaguni. Tenan. Heh, lo sagah. Rungokke sing kanthi pretitis ya. Kersane Juwita Ratu saguh dipundhut garwa Minak Jinggo jroning dhaup nyuwun dina Selasa kliwat. Oh, dintenipun Selasa kliwat. Oh, kula angen-angen Kang Mas. Kantun Gusti Ayu. Dyah Ayu Kencana Wungu. Saguh, Nggih, Saguh. digatekke meneh. Wulane Jemadi lawas. Oh, mulane Jumadi lawas. Nggih, kula ngene. Ah, sing angka kaping 3 taune wurung ora dadi. Taune wurung mboten dadi. Pungkasane sing kaping 4, drone diboyong ning Majapahit. Saguh yen ana tekane Minak Jinggo rina, Juwita Ratu wengi saguh diboyong ning Blambangan. Oh, ngaten. Eling kowe. Anyar eling kowe. Oh, ya rino. Yo, Wengi saguh diboyong. Tulis. wis mbok tulis kok pisanan. Yo. Apa mau dieling-eling? Yo. Apa? Lali. Minak Jinggo teko rino. Wong Sang Juwita Ratu teko bengi, saguh bengi. Agora Tulis. Nggih, saguh. Nah. Saguh Kakang Lugender nggih. saguh Nggih. yen pancen kowe darbe kesaguhan, Nggih. gek ndang matur ana ngersa dalem Gusti sesembahmu Rubisma ya Ngaten nggih. Matur nuwun Kakang Lugender. Gusti Ayu Kencana Wungu kersa kabeh wonten ing Ampun, wonten kesagaan. Kula nyuwun pamit. Kula nyuwun prajurit uga bali ning Blambangan. Monggo Mas. Pirang-pirangke kali kula sampeyan iki. Wonten apa? Mesti bapak kok arep mbok jus le. Timbangane sampean iki omongane esuk tempe sore delik. Lah apa tak pateni dhewe? Wah, kena. Ya kok kena? Kowe arep mateni pun Rama Nggih. kena nang. Ning klerune Rama apa le? Lho, sampun cetha sampean iki pun kletu. Janjine sampean apa? Ngepengake Kang Mas Laek Seto dhaup lawan Kencana Wungu tartamtu dadi ratu ana ing Majapahit. Kula dados patih. Bener. Lah nek ngeten iki panjenengan sampun entuk dawuh Sang Juwita Ratu mangsuli menapa ingkang dados aturipun Rubisma saguh kaboyong ana ing Blambangan. Cabar cabar menika. Ngaten iki. Bocah kok landhep bungkul pamikirane. Landhep dengkul. Kowe iki mbok kaya ramamu. Kowe mbok kaya bapakku. Patih Lugender. Pikirane Poncen ya. Sang Juwita Ratu kersa diboyong wonten ing Blambangan. Nggih, Dinane pun dinane wis ditemtokake. pun ditentokke. Lah nggih, dinane dina Selasa kliwat. Lho, niki amun cetha to. Sing Dape tepe ponak kemanten. Minak Jinggo arep ndhaup Dyah Ayu Sudasiti. Nggih. Ya Kencana Wungu sing kandha sapa le? Lah wau ngendikane Hah? sampean iwang sulan. Dinane Selasa kliwat. Heeh. Lah niki lak ampun cetha.
Kowe kuwi goblok kok nang. Goblok. Kowe kuwi cubluk. Kok cubluk sampe. Wong iki mbok kaya bapakmu. Pikirane 17 wong punjul setengah bayi. Lah pripun maksude? Ngene. Coba saiki gagas ya. Nggih. Angkat buta, angkut buta. Angkat angkut. Ora oleh pawangsulan saka ngersa dalem Juwita Ratu. Nyatane ndadekake berdah ning Majapahit. Kowe ora kuagang. Kakangmu uga ora kuwawa. Nggih mo. Nggih. Lah nek aku ora nggunakake Karti Sampeka, piye carane angkat buta angkut buta? Mengko iso ninggalke Majapahit. Saiki pikir. Nek ngoten Dina Selasa kliwat kae ana apa ora? nggih mboten wonten. Lumrahe Lumrahe Selasa Kliwon. Selasa kliwon. Selasa Pahing lak iya to. Ah, bener. Lah niki wangsulane Selasa Kliwat. Yen ngaten menika namung Apus Gama. Saiki pikir. Wah, wulan Jemadilawas ana apa ora? Sasi cuma dilawas niku mboten wonten. Wontene nggih Sing umum cuma dilawan niku enten. Jemadilawas, Jemadilakir. Nggih. Saiki pikir meneh ya, Tir. Pikir napa melih? Taun urung ora dadi ana apa ora? Nggih mboten wonten to. Mak. Lumrahe taun tetep lumaku. Nggih. Nggih. Mana? Wah. Sing keri kok takoke ora? Sing keri apa ya Bang Angil kok anyar kok iki mau kok. Aku nganti kelalen. Nih. Ribut. Bakune ngene ya, kowe tetep tak cadangake. Dadi bojone Larasati, putra Kediri sing saiki marongkoni kapribaden Saestu kok. Waduh kok. Ayo. Angel meneh yo. Ngene iki sok aku dadi ratu. Sampai dadi ratu pasti. Ngomong. Buat ngomong. Ayo duduk. Duduk. Iki ana tetepungan anak lanang kudu iso mikul dhuwur mendhet ka. Ayo. Nek mendem ayo. Ayo dipendem. Ayo. Ini kamar sampean iki ngoten. Iki luangane kok terus sithik. Sik. Ngono dadi. Tir, Mau Pak RW mau ndi Pak RW? ngerti sapa? RW ini RT ini ra ngerti kok iki mau. Aja lo lakon aku buncal-calke le. Lah wong sesuk kayae. Lah iya. Wong Saestu nggih niki nggih. Ya, kowe tetep tak calonke Ratu Majapahit. Calon ratu. Kalau Garwane berarti Juwita Ratu. Garwane sang Juwita Ratu Diahayu Kencana Wungu. Tutuke nggonmu Graden. Tutuke ya. Raden, Graden. Graden kok berdino nolak niki. Graden. Ngoten nggih. Kulo Nggih. kedah gadenmu. Ya, prasa bali di Agen. dhisik. Graden. Kulo. Wong ngaten gini. Monggo Mas Sungguh. Mas Sungguh nggih. Tanah samarapamu
kalebu Mas Putu Dharmarulan coba telingke aku iyangmu Sentanu Murti katitik keng slira wangune kalunta-lunta kebak ing panalongsa hingga mesut raga ana sak ngisoring gurdu yen ora rukeng slira wanter kepengin ngerti marang Sudarmamu kakung ibumu palupitan kersa paring ngerti marang slira Mas Putu Dharmarulan cetha wentek utawa gamblangi kang sira tenan ning tedhake ngaluhur rembesing madu Putu Dharmarulan putra Sang Mahapatih Maudara Majapahit Mas Putu Dharmarulan saranane jeneng kita pinanggih marang Sudarmamu kakung Sang Maudara Patih ing Majapahit tinggalke Palumbo Swita ing Majapahit jumujuka ing dalem kepatihan wis Mas Putu Dharmarulan eyang sakjroning kon kunyuwun marang panguwasaning Gusti dimen aku ngerti suku sejatine wong aku lanang sing wis mikir jiwa lan raga ing kono aku keprungu marang pangandikaning Eyang Sentanu cocok yen to sejatining Dharmarulan putraning Patih Majapahit ya Rama mautuh lamun tok aku pengen ketemu kelawan Rama mautuh aku kudu switok ning Praja Majapahit ning paulinge Eyang aja jumujuk ning Pendhapa Agung Kapara Kepatihan
Mbok menawa kanthi dalan iki sepisan aku bisa ketemu marang Kanjeng Rama. Dungkat angka loro bisa ngempel kamuktan ing Praja Majapahit. Bakal ndak tindakke. Rama kula ingkang sowan Rama.